punya yeah. Primen maksud dek nge nyenyok ngawap kalung ya nyai i ong ala u menung menung ala ngopinya si ngomong dengan di dong si ngayu i mudang mi nganyai na yuk iya sompoke sompok nyangkem dong cangkem lambe ngepang aja kaya wit-witan apa iti untungnya kena pertelone kaya kaya nyimak emak oh iya tidak lihat abang jone kaya kamu ulan nya kok narane sapa sugeng itu kau ngati ngomongnya nyamian nyak mak eh nyamian kelapa arane nyamian nyak mak kelapa mi nyi Nek arane nyampean apa? Nyong laka alane, kayo ngapik terus nyong ge, laka alane. Angel nyemen ngamak ngamu siapa? Neh? Ngamak ngamu siapa? Mamane nyong wis mati. Ya. Ora usah takok namane. Ini ora nyambung ya. Ditulis deh, ditulis, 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 ditulis. Nah, nyeh, nyeh, nyeh. Diwanya sili tenyong isine wulu tok wudu nying ngomong ya wulu curak kayak kue kak gila gitu tulisannya kita baca kayak kue kok nulis mana nulis mana nulis mana nulis mana nulis mana ini bener mah sekolah morak morak nah iya tulisan Arab apa Jawa Jawa weh nah nyeh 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 baca ini kemunyut nih yakin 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 nyong bulu rong senti iya gak ngomong kayak gue nying ngomong ngomong tulis kayak gue kak maknya nih nyengin nyong ganti anak nulis ya ngak nulis pacau ini ritmi emang ini ritmi yang meh ini nggak tulisannya panjangnya ngurung nulis ini udah ibu bangun lah itu nih nyong arane Christian Ronaldo ini nyanyo nyanyo ini nyapa apa? Ini nyanyo nyanyo ini nyapa kamu apa sih guys? Lah iya Cristiano Ronaldo itu pemain bulu tangkis dari Jepang. Ngawur nyampe ngawur. Awur. Berarti petinju. Cristiano. Cristiano yang bojone Anang oh. Cristianti. Cristianti ta sing bunder disikar nggo gawe wedang oh. Nyeru keris. Ngawur nyemen. Kita cempe oh. Nek ngoret nyenyo. Cempe. Nyong arane. Nyama. Yes. Mirip temen nyong ini orang kerungu kan. Seru temen. Mau lirik, mau seru, mau primen kon si dong si kon arane nyong ya. Yes. Primen. Ini apa ni? Kerungu. Orang. Apa jangan nyong urung ngomong. Kon pipine selewa. Lewa pipi. Lek pipi tengen karo pipi, kuping tengen karo kuping kiwane ora padha ya. Ya mak ya boy. Ah ora mungkin ah. Yang tak cacak. Sapi, sapi apa? Sapi, sapi. Wedus, wedus apa? Wednui, wednui. Ya, ora pada ke kuping kene sapi, kuping kene wedus berarti selewa kon goblok. Iya ya. Eh, ya. Kan gantian. Ya, ya, ya. Kebo, kebo. Kebo, kebo. Apmi, apmi. Kebo, kebo. Eh, kasihan deh lu. Tidak macam banyak. Lah iya pada baik. Karena ini nyek. Lah iya mulai ini cepat-cepat. Kebo, kebo. Kebo, kebo. Wedus, wedus. Wedus, wedus. Eh.
berarti si kupingnya kon buk jompor siji kowe. Ora minyak amen ngomongnya halak ngono. Heh? Nung dikeret nyanyi iki menu nek iya. Ora jajal kono iki ngene, jajal. Kepo. Nyuy. Kepo. Iya punya pan. Iya. Kon kan Maning, Ben. Heeh. Kepo. Kepo. Silit. Mungkin. Lah kepoan silite belek. Ngalah tak amun jangan monyo-monyo. Hei mana ke? Eh. Pantung-pantungan nang kok ya. Pinggiranan. Eng tak puluhan. Berarti nyong dingin. Nyorak minyak. Sut yo. Sut penti urbo. Menang nyong. Nek minyak. Lah kon tangan sisi nyong tangan loro sih. Oh, pantung-pantungan ping 10-an ya beneran kon apa sih darane nang kene ya. Iya ngono. Lah ge nyapi-kapikan aten no. Kira-kira antemane pan sing seru apa sing lirih apa sing sedengan. Ya sing sedengan yo, Kang. Lah bisane ngerti sedengan primen. Yo menyinge nek nyak-nyak. Dicacak kuwi men. Ikhlas. Ya wis. Kiar kae iki termasuke seru apa ora ya? Aduh, ya lo. Nyerut nyemen, Kang. Pancen nyerut yo lo. Ki keseron. Keseron. Oh, anger iki sih. Wis kelirian kok Kang ora kerasa ae. Oh, ora kerasa ya. Ora kerasa. Anger iki sih. Nah, kowe mah kowe tok yo. Oh, anger iki. Sejok semono. Ngamas mono kowe. Iya pas ya, anger. Wek seron. Oh iya weh. Ya wis mulai yo. Eh mik 5 ya, Kang. 5 primen. Ya mik iki berat. Jare kono sing ngomong menika kon dicacak. Primen donge sih. Jare kono dicacak mau tuku rambutan ben dicicipi dingin enggak? Nah ini kan anak-anak rambut. Nah, tapi kan cocote raimu sing ngomong muni ikhlas. Iya, ngora kelembe ora apa-apa kan nyontak balik bae kenang keriput. Kaya ngono yo Kang, memutu. Ya ora meneh mutunge kon angel sih ora ngomong angel porno men. Yo ora wis. Heeh. Yo Kang. Ah iya, pemen pendong wis mulai. Pendong wis. Tetong. Yo ngene iki nok Kang. Iya panepakna. Nyong pan mengatrap nang kesaktian. Oh, pan ngatrap nang kesaktian wis kakeno. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Qul huwallahu ahad. Ai. Wis Allah nyelit-nyelit dengar. Lah nyong orang ngerti kapan mulainya pokoknya ngompan ngatrapna kesaktian dingin sih. Maksudnya nyelit-nyelit meret. Oh, ngarep ngeten bret. Iya. Ya jajal kaya ngapa. Bismillahirrahmanirrahim. Kowe durung apa-apa wis mbek. Lah jare meneh harus mulai ngeden kok durung ngeden. Durung mengki bismillah. Oh ya wis pemikir-pikir detung apa ora? Ya ora detung. Oh ya wis syukur. Ora nganggo. Iya wis, kan le yang apa? Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Loro telu papat lima enam aja puluh anjem menangin nyem isi kene memang ya tetung loro ya. Oh tetung loro iya. Aja dia banyak minat neng berkelengnya pasti cuci wis mulu mulu wis mulu aku apa apa pun tenenon aku banyak online. Kami kira mulu. Masa lo kuno istri bocah apa urung sih? Wis ang. Oh anak sih. Loro. Oh anak kayak loro mbak Rebekon lanang kau badon. Badon. Oh badon kelas pira. Kelas 6. Oh kelas 6, sing lanang sih? Kelas 3. Oh kelas 3. Kon manggone nang endi? Nang Jati Bogor. Oh bojone kon asline wong endi sih? Wong Cicadap. Oh Cicadap. Oh iya ya kowe jare kon iki mertuane mati bener. Mati ya. Oh iya. Op. Nek etung-etungane kepi men iki. Kubrat met nok ya. Lah kon dikon ngitung primen. Nyong ditakon ya laleng yo. Lah nyong takon kon jawab. Ngono ora jawab darani nyombong. Ya wis, nggih
bubar apa primen ge? Ulangi. Balik maning. Ulangi. Lagi diulangi. Iya. Oh ya wes. Ulangi nyonya wong nurut ka. Eh ping wolu ya Kang. Apa? Ping wolu. Ping wolu primen. Lah mingi anjuk wolu men mentung men. Kon ki donge primen sih. Imen iki. Kon mikir ngomongnya muni jare kon diulangi. Iya. Neng dindi sing aranane wong diulangi ya kudune sing nomor siji maning kok. Kecuali kon ngomong muni terus nak, lah kowe dimulai sing bolu. Iya ya ya. Ya iya. Kon mikir ngomong diapa diulangi ya. Diulangi ya. Arore rasa kowe mana nyong bae kon balik ora apa-apa karepot. Banyak kaya kowe kang wis bereman ngalung. Imen iki. Oh iya. Harapane kon-kon pan males nyong nang kene ya. Iya ya. Ping wolu kok. Ya wis. Pimen. Ya wis ulange wis. Ulange maning ya. Ya. Tapi tulung ya. Apa? Tulung kok sampean nyong ya tulung. Apa? Ya ditakoni kowe tulung. Ora usah nakoni sapa. Tulung dadi wong lalenan macan. Lah iya. Temenan kowe. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, ngene, gak ngene. Adik ayo mudah kok. Pendong ini musuh-musuh kena pimpin ini bismillahirrahmanirrahim duwe dem halo itu nara loroknya ngiringan lorok telur papan lima enam itu wis itu wis itu kurangin 6 mana pira iki lorok ya terus telur ya papat papat kurangi lorok lorok terus telur papat lima enam itu ulu sanga sanga bagi telur lo lo papa lima enam iya belakangan gitu aja aku ngulung aja